Tintang kon ngotot disusul api-api ndak gelem. Sopo kate mbok ndelno, ha? Ndak sopo. Kepengin ro aku. Sopo sing mbok ndelno? Saiki tekon wong tuwa ya, Pak. Aku ngene perkara Sik, sopo sing mbok ndelno? Gak ono tak ndelno, Pak. Lah, kok Aku mreteng, dhewe, Kon? Pak. Aku gak mreteng, Pak. Lek musuhne gak mreteng. Sik le. Iki sing sopan wong tuwekmu iki. Oh iya, Pak. Lah iya. Sampe saiki iso ngomong ngono, Pak. Tapi sampe ndak ngerti apa yang tak Iya, Pak. Paham. Ini orang tuamu, saya ingin kebok wong liya aku sik meneng. Jadi sing ngedeno. Perkara apa le? Iya. Tapi aja sampe gepok le. Aku nahan bolak-balik, Pak. Ngene lho. Renda sing nampung awakmu Lah, kan saking tepak. Ngerti enggak lo? Le, saking Pak Niri le. Le kon anakku dadane gawat aku kon. Datar jago. Dadi terjaga kuwi aku. Sampai kiamat kan nglawan aku. Dilebokno enggak iki? Wis jare apa sakku pasrah wis merkane aku ngomongi wis kaan. Kon le, ojo mentang-mentang boleh melok bela diri. Sepurane, Pak. Gak ono ngendelno iku aku, Pak. Enggak. Boleh bela diri wong tuwek kate diajar di zaman. Gak ono, Pak. Jajal kan nglawan aku kon. Lah, Kurang kone le, pitu le wis cadakir le. Kurang kone. Ahli ibadah, kon iki ahli ibadah, di Budi. Jamaah yo melo. Sing wingi aku ngomong le, goceng kole, pancen mboten Pak. Sing wingi kok tak